budaya. Etes RT kali utul Argorejo. Toyo muatul kaijo karo.
rono amre sekar kadung kongas kandanyo mawe raras karena nengandriyo
arah ingkang seketo aku omong sarung supaya gelem arep tak dukunke hore hose hore lani sawa najan cilik buntute dawa katung lirik sing kira-kira sing dilirik sena budaya hose hore tak hose hore kang abang aja diunduhi wong sing ireng ora kurang-kurang kowe baca aja dirusui wong sing seneng turis pirang-pirang huse hore tak huse hore esuk saking ngene sibuk pangestu kang putra pati sinau sibuk bareng awan saking ini ana tengah simbah binga-binga kang wayah matur sekolah simbah bareng bengi saking ini ora ketok simbah bengak-bengok weruh pupur nganggo katok ketok kapal layar negari Cina kapal layar negari Cina saya berlayar ke Surabaya onga-onga bulan tatari onga-onga bulan tatari rintang-rintang pinggir sakoro yo yo Swat
Roko gambar imanake sakrat purono dewatono dicip awes datang sakire yo ono Roko sikralanku piro nandakake menang yu elo ya Idertan soyo rampe elo ya garane wis dadi aman yo sangger saya wis yo nek kesel wis deh yo yo siaga para prajurit siaga yo yo oh ya Opa. Raja Gedruk dari Sleman. Ya Mbah Gedruk. Yo. Yeah.
Juragane nom ki janane nggo ngenteni nek do ambruk kabeh yo golek emek. Ha iya. Kaya sembrono to. Golek papan sing empuk yo gletak ngono ki. Ngenteni. Ora gawa bantal. Ayo ngenteni kancane le ambro ya, Mak. Ha iya. Ayo penak ya sing bapakne pinter ngakali pokoke. Ini ya bulane ya diakali ra kena makakalan dhewe gitu. Wes ya. Nggih diaturke matur nuwun sanget sagunging para pamirsa. Matur nuwun sanget dhumateng para tamu ingkang taksih kepareng lenggah mriksa niki pra kula sak kanca. Sena budaya kang wijil saking Metes RT Kawan Doso 8 Argorejo Sedayu Bantul Ngayu Jakarta. Mudi dawuh saking keluarga Bapak sapa to? Sapa, Bung? Bapak sapa iki niki? Takon-takon Bu, dalem Bu ki ini sapa? Bapak iki mesti ndek anak bapak. Lah iya. Nek emak ndi ora. Sing ndek anak emak kok enggak ya. Nggih. Pokoknya sak kamat-kamat Mas Bubu matur nuwun sanget. Juragane Sena Budaya Jugi. Juragane enom luar biasa. Wis pokoke kaya bapakne ora kesel. Yen latihan ya terus kok. Oh, ya didongake. Heeh, sesuk njuk pindah kono, ya didongake.
Pindah kapan sih? Acarane ya tasakuran to, Bro. Nggih, tasyakuran walimatul khitan. Panjenenganipun Nggih, niki sik duwe gawe. Mas Gatot. ning iki netake anakku ora netake aku dhewe kok gitu. Nggih. Nggih, aku wis tetap wis mari kok. Armindo. Wah, ana di model kepiye kok jero. Nggih. Monggo Pak Gatot. Nggih, kula dongane anak lanang nggih. Ya, engko diteruske Mbak Tari karo Mbak Lintang. Engko ndak selalu ngomong poloh pokoke. Anakku sing bagus dhewe. Hah? Angkae ganong ya tadi. Ganong udah. Dadi ora gelem dibuka ndane bagus ke bapakne ketok. Nah, bapakne gantenge ra ilo ya. Dibuka ya isin. Mbak Tari monggo. Mbak Tari mero sama kok dilanjut nggih. Besok. Iya. Jenengan sing mbawani mangke kula kalih Mbak Tari sing nembang. Ya. Heeh. Nek nganggo swara wedok, Pak. Bulane mati rubobo ora kena diakali. Besok pinter sekolah ayo nang Tole Yusuf muga-muga pinter regep ngibadahe yen wis bisa nyambut gawe ngerasa mimi mimi iki wis ora anu wis nggo bapak wae ya Ambuh ora ngerti kok. kudu mlaku sabenere semoga Sena Budaya Metes Argorejo. SB Sena Budaya saking Sedayu Bantul. Iya iyo, iya iya iyo. Marem. Wong dadi kok tak takoni ngono lho. Ayo. Sena. Lah sing nakoni demit.
Hah? Bangu kae. Sena. Oh, ha iki sing disupet iki lho. Iya. Sing bagus kaya ngono kuwi. Yo ngalah lele. Bagus dhewe lho kuwi ya. Iya. Iya. Wong tunggale wedok kabeh ya bagus Sena, dhewe. sesuk Dek. pokoke ngene bapak sesuk luwih rame meneh nah. Aku pengen takon sedela loh Mas. Pripun Mbak Tari? Supit rasanya gimana, Dik? Iki ya, tukang ngobong-ngobong iki lembung iki tukang gawe. Piye? Iki lho Mas, aku ki takon karo anake lho. Le supit ki rasane kok ngopo? Iya, kowe jajal takon ono jajal. Takon ki takon bapakne. Yuk takon ono Mulane jajal. lho anake meneng bae sing tak takoni bapakne to. Bapakne biyen lara tenan, mulane Jebul ya. anake ya klecam-klecem ya Mas. Ya mulane ya tak tanjakke Ya ngono. halah. Mbak Tari matur nuwun sampean kepareng rawuh dan luar biasa. Yuk. Marem tenan ya Dik Salim. Inje marem lho niki. Sing ditanggapke ya seneng banget ngono lho Mas. Aku samar nek sesuk minggu njaluk tanggapke meneh Dik. Meneh. Ya wae tetep kudu meneh iki. Yo, Mbak. Pripun Kang Bobor ready besok minggu pentas? Ready. Ready selalu kok ya. Ready selalu. Diomongi kok. Oh, Oh, ngono. Ya. Ndak yang ngono tuh Mbak Rita. Matuk, aku Bisa nih, matuk, bisa aku nih. matuk. Ayo. Jare nek bar nesu apa iki mau? Bu, saiki wong yang meteng bojo yang ngono bojoku dhewe menteng ya dedekku dhewe. Ya. Lah mangsane Mas. Monggo dibacetke. Pak Gatot. Sampun Mas Niki wau Gatot. pikantuk
weling saking Nggih. jero. Niki ireng manis nggih narik Oh, nggih. setunggal lare. Oh nggih siap monggo ireng manis. Selah tak tinggal lunga. Oh iya. Oh, keselurung, Dek. Wis keselurung. Nek kuwi engko Durung. bae. Kuwi engko Durung. kari dhewe. Ya monggo. Iya. Belas randeng kesel gitu ya Mas. Nggih, sumangga Mas. Monggo dikasih ireng manis. Sesarengan sena budaya. Metes Argorejo, Sedayu Batok. Ireng manis iki ya gatot kuwi mau. Neng gatot Pak panganan to niki Pak Pur. Oh, agak ngono manis kok jangan. Hitam manis, yang hitam manis. Ada kacirmu. Asai. Oleh do rumah saya cuma neng garap aku iki udah tian reket. Lah sampean ki nglumpuk sinden udah rasa-rasa kabeh kok Mas. Loh, iki kok kari dhewe bapak sinden to iki? Heeh. Aku arek melu aku. Iki Aku Mas nembung anu topenge bawa. oleh tangi kemeni aku ki wis ana Jawa wis ora berduli mudurene. Nah, kok didu amuk jeragane mah lu enek ngamuk aku ora apa-apa. Wis, ayo co. Ayo. Sinan dadi ta iki. Ya, oh. Iya iya. Oh. Iya iya. Sor. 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 Sena budaya, Sor. sena budaya. Yeah, oh,
Yuk. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Hukya, hukya. Hukya, Kasuwun dumateng Mas Pengairan monggo yang beripun kondisi monggo. Kono nyalakan maaf anu airnya monggo, nyalakan airnya. Kasuwun. Waktu